Hipatih nambi ingsun ngersakake atur palapuraniro kepriye sawaning kabeh para sentono nayoko dalasan para manggalani yudo ing dina pasowanane nambi. Duh sinuwun kepareng kawula munjuk lepat nyuwun gunging pangaksami. Yo matur nambi. Suwaning sagung para sentono nayoko miwah para manggalani yudo boten wonten ing kenglirwa pepak andir dumugi ing panguraan jawi ing ujuk sami cumadong dawuh panjenengan dalem sini dati aki supo gembiraning penggaling nanging ingsun ambali pangandikan ingsun marang siro hei patih nambi kensoro kebuana branglan marang sagung para saka guru adek adeking projo Majapahit lambarono jiwa gotong royong lan karukunan lahir batin anggonira padha makaryo adeking negara Majapahit kang kita tebus kanthi tetesing getih lan bantening para pahlawan kang wis padha gugur ana ing madyaning palagan iki. Ayo padha bebarengan diwangun dadi negara kang adil lan makmur murah sandang pangan lan papak. Wedaning sabda dalem ingkang sinuwun mugi dadosa kekancinganing para nara praja lan tamtama anggenipun sesarengan ngangkat karyaning praja Majapahit. Yo nambi. Kula ingkang sowan sinuwun. Kowe lawi. Kene lawi. Para dingarsa sowan. Duriye, wis tak ngendhog. Nanging ronggo lawi jogene randhap piswaniro ing abyantaraning suno. Duh sinuwun jimat sesembahan kawulo mugi wonten kepareng dalem nglebihaken sih gunung samudra paksami dene randhap pisuan kulo. Yo nanging tuhunipun sinuwun wonten atur ing badhe kawulo unjukaken wonten ngeso dalem sampeyan dalem ing sinuwun ing sambetan kalian kawetan so kejayaning negari Majapahit. Yen kena dimidhangetake para nara praja, mara sira matur lawi. Atur kula menika sanes pemates. Kaporo malah dapur kapasang yogi. Dene pepak suwaning para saka guru negari Majapahit, mugi-mugi saged caos panimbang dumateng atur kawula menika mangke sinuwun. Yo matur. Duh sinuwun. Kados dene kula ngipi ing salbeting melek sareng kawula mireng pawartos bilih sedherek kula pun nampi kanugrahan kawisuda palenggan patih amengku bumi marang kane jumeneng dalem ing sinuwun wonten negari Majapahit. Hirung glawi kepriye kang sira karepake. Kula paribasaken tiang tani ing kaparintah maos kitab Weda utawi Brahmana ingkang kaparintah nggarap sabin menawi nambi kangkat dados patih amengku bumi menopo mboten badhe mbekta risak ing negari Majapahit sinuwun. Rondolawi, teko ra duwe trap sila temen aturmu kang kunjuk ana ngreso dalem Kanjeng sinuwun. Paman Kensoro. Rondolawi, apa sira wis lali? Sopo nambi? Sopo Kensoro? Lan sopo sira iku Rondolawi? Duh sinuwun. Kula imut sadaya menika para kadang kadeyan ing setya tuhu bekti wonten ngreso pian dalem ing sinuwun. Yen ngono sira uga wis ngerti. Ora mung Ronggolawi dhewe, ora mung Kensoro lan Nambi dhewe kang labuh dharma bekti tumrap negara Majapahit. Nanging kabeh para kadang kadian kang uga dibiyantu dening sagung para kawula. Saka iku anggoning sun misudo Nambi dadi patih amangku bumi. Aja sira anggep sawijining kanugrahan. Nanging anggepen iku sawijining sesanggeman kang ingsun pitayakake marang sinambi. Mengkonugo marang kadang katian liyane kalebu jeneng siro Ronggolawi. Sinuwun, kaluhuran dawuh dalem. Nanging kapitadosan eyang yang dalem paringaken dumateng para kadang katian meniko mujudaken salah satunggiling kewajiban. Dene kewajiban meniko mbetahaken raos tanggel jawab. Mongko sinuwun, kewajiban ing pun pitayakaken dumateng nambi meniko mbetahaken tanggel jawab ing ngawrat. Kawula pitados bilih nambi boten badhe kuwawi nindakaken pakaryan menika sinuwun. Helawi,
Ruhaniro, yen nambi iku sawijining prajurit kang gedhe lelabane mung kuwi negara Majapahit. Sinuwun. Patih amengku bumi menika salah satunggaling pakaryan ingkang awrat. Mboten saged punukur-ukur namung kanthi anging labetan. Nanging kedahipun milih janmu ingkang putus ing seserepan. Mumpuni raing tata praja, tata kaprajuritan lan kawicaksanan, monggo sanes nambi tiyangipun sinuwun. Yen dudu nambi, banjur sapa kang sira karepake? He lawe, sapa kang sira karepake? Menawi menggaing kawula, mboten wonten malih kejawi rekyan Demang Lembusura. Hei, Rangga Lawe, aja lancang ucapmu. Paman Kensur. Duh sinuwun, kawula suwun mugi sampun dahar aturipun pun Rangga Lawe ingkang murang tata menika. Sora, sagrugut pinara sewu. Kawula mboten wonten raos mitadong peparing dalem palenggan Patih Hamangkubumi. Kawula sampun sepuh saha kawula sampun tarimah dados Demang manggaling para prajurit ing Majapahit. Menggaing kawula sampun nami trep menawi nambi ingkang kawisuda dados Patih Hamangkubumi. Awit nambi satunggiling janma ingkang jembar seserepanipun inggil kasagedanipun sugih rekodaya terwika sinuwun. Paman Kensoro. Ya ya lawe kepriye? Kemnapa dirim nyandar nutup-nutupi kalici aning nambi? Luwih trimengo paman. Duk nalika tawuring perang antawising Majapahit mengsah Kediri. Sinten ing ngadus nggetih wonten ing madyaning paprangan? Sinten ing mejahi Segara Winutan lan Rangga Janur? Sinopati agul-aguling prajurit ing Kediri kula. Sasampunipun Kediri bedah, sinten ingin nyirnakaken prajurit Cina Wadya balanipun kubilaikan saking Tartar menapa pun nambi sanes nanging kula Rangga Lawe. Kula aturi miksani paman. Gigir kula taksih tatu awit kenging tumbak ing Rangga Janur. Tangan kula rojah rajih tatu ing pedang awit saking dipun kroyok dening prajurit Cina. Nalika semanten kula dalasan para prajurit boten wonten ingkang sumrap irungipun nambi wonten madyaning palagan. Cetha paman. Cetha upami boten wonten paman Kensoro lan Rangga Lawe dereng kinantenan yen paprangan menika sampun rampung. Sameneika sanegari Majapahit sampun madeg. Nambi ingkang boten tumut cawe-cawir kaosipun ngedangkrang dados Patih Hamangkubumi. Menapa menika adil? Boten. Boten paman. Lawe. Ngerti yo. Nalika samono nambi ngayahi dawuh supaya ketemu lawan pangarsaning prajurit Tartar lan ana pakaryan kang kudu ngreksa kasugenganing Kanjeng Sinuwun. Paman Kensur. Yo, heeh. Ki menapa dene pengen bela kepati-pati dumateng pun nambi? Lawe, aja kowe ngonyolake gedening dharmamu dhewe, nanging baekake marang labuhaning liyan. Ngerti yo? Kamenanganing Majapahit ora wit saka Rangga Lawe tok ora. Saka Suta, saka Naya tok ora. Nanging saka laban kita kabeh kang sinartan pangayomaning Bathara ingkang Maha Agung. Leres. Leres paman. Saking sedaya para kadang kaliyan lan ingkang sinuwun sanget wicaksana. Sedaya ing gadah labetan sampun dipun wisuda palenggahan. Paman Kensoro kawisuda dados Nayapati. Kula dados Bupati Amoncor gari ing Tuban. Dene ingkang minulya nambi kangkat dados Patih Hamangkubumi. Yang ngono kowe ngerti. Kowe ngakoni. Nanging jogene kowe isih kurang tarimo lawe. Paman. Sampun pintuing penampi. Kablek ododo kula paman. Mboten wonten seratanipun nek kula meri lan milik panggan Patih Hamangkubumi. Lawe, cukup. Ingsun uga ngitosi marang gedening lalabanira lawe. Duh, sinuwun. Kebarengo kawula nyuwun sih kuing samudra pangaksami. Nanging sepisan malih keparno kawula munjuk. Kawula tetep mboten lila menawi nambi kangkat dados Patih Hamangkubumi. Awit kula ngertos. Menawi nambi menika tiyang ing bodho mbalilu, jerih ajrih ing getih. Licik dasaripun asor ing mbuti. Tertamtu ing binjang badhe kalorot asmo keprabun dalem awit saking dening nambi. Nuwun sewu. Kakang Nambi. Kowe mesti kenyonyok rasaning atimu. Nanging dudu iku kang dak karepake. Aku lan kowe tetep ruang nambi. Sing ora nate bentak sirah. Aku saguh sabela marang kowe.
yen kepencok ing kewu yen perlu tak toyi pati. Nang kabeh kandhaku iki mau kanggo keagunganing Plotsing Majapahit. Ayo padha nengenake kawit gateni negara ning sanduring kaperluan pribadi. Nanging kowe nambi. Nanging yen kowe kurang trimo marang ucapku iki, sesuk apa saiki? Awan apa bengi? Lan ana ngendi kowe tak enteni? Aku lah bakal gigrik serambut ngadepi kowe nambi. Kirongolawi, kula aturi sabar ing penggalih lan kula aturi emut menika wonten ngarsanipun ingkang sinuwun, Ger. Ih, Bro, bopo blah murut. Sampun kula pitang satrinipun. Kula mboten lilo menawi negari Majapahit badhe ajur mumur awit saking dening lambe. Lawe, mingkem lambemu, kula blah. Muntrat-muntrat idumu pendiran mripatmu, gembilo sirahmu. Aja kowe ngumbar ucapmu kang saru dinulu. Yen to pancen kowe laneng balio menyang Tuban, siagakno prajurit lan bedamamu. Dudu nambi musuhmu, nanging kebun abrang sing bakal musuh lawan. Hei kebun abrang, ya apa abamu? Yen kowe sabila marang sinambi, metuwa tak enteni jopo kowe. Ayo entenono. Anggepan-anggepan kowe ronggolawu. Kowe rene wong lanang, jopo kowe ronggolawu. Sugih nyono lalakon kang kaya. Temang lembusoro. Kepriye pamrayuganira yen palungguhane nambi ingsun jabel lan ingsun paringaki marang Sirangga Lawi. Duh siluman sesembahan kawula. Menggaing kawula kirang prayogi sanget awit sepisan. Ngerso dalem sampun boten kirang wicaksana. Mila nambi kangkat dados patih amangku bumi menika sampun dipun tintingi saderengipun. Ingkang kaping kalih bab menika ugi sampun dipun sengkuyung dening sagung pangarsaning praja kejawi namung Ronggolawe ingkang boten sarujuk. Dungkap ingkang kaping tiga ngantos dinten menika dering wonten buktinipun yen nambi tumindak sisip ingkang ngantos badhe ngloret asma Prabon Dalem sinuwun. Mila menawi ngantos dipun udanenipun panyuwunipun pun Ronggolawe tertentu badhe ical kawibawan dalem awit dipun idak-idak dening Ronggolawe sinuwun. Nanging banjur nganggo cara kang kepriye anggone ngrampungake si Ronggolawe. Duh, sinuwun. Kados kabeset-beset ora iku lho. Mirengaken aturipun Ronggolawe ingkang murang tata menika. Pambi. Nanging awit anggen kula njagi kaluhuran asma dalem. Mila namung kula ampah wonten ing salebeting manah. Saking menika sinuwun. Keparengo kula medal pasilan saperlu ngrampungipun Ronggolawe sinuwun. Nuwun sewu Kyono Patih. Saking panyuwun kula sampun ngantos panjenengan kula kemawon ingkang jumangkah Gusti Patih. Nggih kebuan abrang kula aturi sabar ing penggalih. Nggih Kensura boten wonten janma ingkang saged ngendhakaken un Ronggolawe kajawi panjenengan awit panjenengan neksih bapa pamanipun nggih. Leres. Leres atur ndika bapa Brahmaraja. He Kensara, dawuh dalem. Tungkanen lakune si Ronggolawe. Endakno kekarepane. Nanging ingsun mitungkas. Aja nganti timbul dardah. Ji. Tindak dawuh. Keparengo kula nyuwun pamit. Yo. Marang siro pati ngambi nuwun dawuh ingeng pangandika sinuwun. Syukur bagi sewu yen Kensura bisa ngendhakake Sirangga Lawi. Nanging yen ambun to kalani nyirito prajurit sabregada rangketen Sirangga Lawi. Nuwun inggih sendika dawuh kepareng bibaraken pasuwan. Nambi. Yen kowe pancen wong lanang, ayo metu njopo. Tak enteni. Nambi.
iki lorong kulawe Tuban. Nambi, aku bakal balik yang Tuban yang durung bisa nugel gulungu Nambi. Nambi metua kowe. Kaki lorong kulawe. Wah, paman. Paman Kensoro. Kini-kini aku jaga tolong paman Kensoro. Apa wis bener tumindakmu kang kaya ngono kuwi? Rajuten bromantiamu. Sarehna atimu karep ben bisa ning ciptamu. Duh, Paman. Paman Kensuru. Sisip kula. Dene kula wani tumindak ing kados mekaten wonten ngarsa dalem ing sinuwun Prabu Kertaraja Sajayawardhana, Ratu Jimat Semban kawula. Duh, Paman. Bebendu menapa poing kang badhe kula sandang mila paman Kensoro monggo kapecah ana kula mari mboten badhe suwala yen ngono kowe wis eling rangkakno pusakamu isa agendaw pusaka iki piandel ing Tuban gunane ora kanggo mateni kowe nanging kanggo nyirnakake satru kang wani gegempil kawibawan ing Majapahit lawe kowe sawijining prajurit kang kudu ngrungkepi marang darmaning satriya ya iku Tri Broto kang ateges. Tri telu Broto laku utama. Wente kang kaping siji. Ngunjuk ake panembah minangka liruning panarimo marang Gusti kang nitahake jagat. Saisine kalebu kowe. Kaping pindho. Males budi kabecikan marang wong tuwa lan guru. Kang wis asung pangupakara lan panggula wentah. Dene kaping telu lawe. Males budi darmo marang nusa bangsa. Lan nalindro kang wis paring pangayoman lan kabagyan ning urip salah sawijining saron kanggo males budi darmo marang ratu gustimu yaiku kudu tansah mituhu marang wecaning sabdo kang wis kaweca dadi paugraning negara lawe paman Kensuro nuwun sewu paman anggen kula tumindak ing kados mekaten menika ugi awit saking anggen kula badhe males budi darmo dumateng ratu sesemban kula. Jangan kula ngertos, Paman. Yen nambi kangkat dados patih amengku bumi. Temanipun namung badhe nglorot asma keprabun dalem. Sori saking negari Majapahit. Lawe, apa wis ana buktine? Yen nambi bakal nglorot lan gawe rusak ing kawibawan negara? Paman Lembusura. Menawi kula sampun ngertos bilih tiyang ingkang nedha woh Maja menika badhe mendem. Menopo anggen kula menggak ngrantos menawi tiyang menika sampun mendem langkung rumiyin. Yen mekaten lho, menapa menika mboten nami kasep paman? Iya. Iya bener. Mila sing menika. Nanging kaki ronggelawe. Nambi kangkat dadi patih amangku bumi iki saka kepareng dalem ingkang sinuwun kang wis disengkuyung dening para pangarsaning praja lan adek-adek saka guru ing negara Majapahit. Kejaba saka kuwi ronggelawe. Duri. Amung kowe kang badan sapolo sing ora nyarujuki. Apa keputusaning ratu lan para saka guru iki kudu kalah karo wong siji kowe lawe. Lah ora. Mula kakira nggolawe. Sarehna atimu. Baliyo menyang Tuban. Penggalian bab iki kang titel tang kawicaksananmu. Ing mengko kowe bakal pikantuk pepadang kang mamrih prayoganing lakumu lawe. Ih, paman, ngisok gendau. Nanging paman Kensoro, kula tetep mboten saged nayugyani wontenipun nambi lenggah dados patih amengku bumi. Senadyan tocep taling manah kula tansah setya tuhu bekti ngrungkepi kautamaning negari Majapahit. Menawi atur kula menika mboten pun dahar, paman, namung wonten sunggal pilihan kula. Kula kedah mboten sowan utawi kula kedah bali lo wonten negari Majapahit. Sampun paman keparung kula nyuwun pamit. Tak pake story. Duri. Singat ya. Mugo-mugo Gusti kang akarya jagat. Paring penget. Paring eling. Paring dalan kang bener marang lekasih sira nggolawu.
Gusti, Gusti kula sadaya nyuwun pangayoman. Apa welut? Wang Sulan kok mesti Suloyo lho kowe iku. Aku iki ora ngajeni bocah enom. Sing ora ngajeni kowe. Ayo kowe kuwi kok. Wong diundang apik-apik kok. Wang Sulan kok welut. Welut sakmene iki cope sepiro? Aku undang-undangan lele kok semene iki njuk patile sepiro kok. Oh iya. Sing tak karepke ngene lho, Le. Kepiye? Aku lan kowe kuwi dadi abdi Tuban. Heeh. Wis ora kurang kepenak. Lah iya, ning bareng aku noleh marang kawula cilik kalebu para nelayan sing padha misaya mina. Iya. Ora mentolo uwake ireng-ireng kaya ngono kae. Mau cedak banyu. Upama kuwi didusi ngono apa ora iso ketok resik. Wah, kowe iki ngenyek. Ireng ngono kae bojone ayu duwite akeh. Iya. Dadi nimbang kowe iki bagus ora tau nyekel dhuwit. Ambune penguk. Heeh. Ana kaya ngono kae didusana ya ora bisa putih mergo sesuk isih kodan apa kepanasan meneh kok. Iya. Enggak pikir kaya siwak kuwi coba. Ginya. Adus mbendina panggah ames ngono. Oh iya wong iwak. Ha mula kuwi kok. Lene. Apa? Iwak nek nek turu njuk piye kae? Kok takon aku apa aku ki ngerti leh turu iwak wong ora tau tumon le mepe kloso ora tau mepe bantal kok padha kowe. Wah, anake semono akeh. Kae apa urung mlebu kabeh? Piye? Urung mlebu kabeh. Mak, mana? Iya, iya. Kowe ki edan apa kepiye? Jeneng iwak ki ora manak ya. Lah piye? Ngendhog. Le mbedakake piye? Ah, pendak ana kupinge. Kuwi mesti mana? Hewan kuwi yen ora ana kupinge kuwi ngendhog ngono lho. Lah kowe kuwi ndek kuping kok ora mana? Nah aku ki wong lanang e, wong wedok ya mana. Sing ngendhoge tuladane. Tuladane kaya dene manuk, pamane kae manuk. Iya, manuk. Terus bebek. Iya. Mentok. Hmm. Nah, pitik. Ya kuwi. Pitik kuwi nek ngono ora ndek kuping ya. Ora duwe. Andene nek dicelok kur ngono kae kok mara krungu ya andene. Ah krungu mergo nggon butuh dipasangi anten kok padake. Apa kuwi ya. Eh pitik wedok ki ngendhog. Eh kok pitik wedok? Lha piye? Jenenge pitik wedok kuwi babon. Babon. Ah, iya. Nek yen lanang jago. Oh iya. Mencet tok kowe kuwi kok. Kuwi marahi kuwi durung tau weruh pitik. Wis weruh aku. Wis weruh? Wis jago? Wis. Ah, jago tarunge rebutan apa coba? Rebutan menang jelas kuwi. Ora bisa. Kok masih bocah yo ngerti rebutan ora menang. Bisa. Rebutan apa? Ah, rebutan ndas kok. Ndas e sapa? Ndas e musuhe kuwi. Apa yang tarungke dadak arep nutul nggon bokong apa kok? Marahi kowe klangenmu jago beda karo aku le. Ah, kok bedane yang kuwi? Aku ki seneng doro. Apa? Doro. Ada doro ya apa asile? Doro kuwi aweh palupi marang wong. Hah? Kowe ngerti to? Hah? Yen sing wedok pidu ngendhog utawa angkrem, sing lanang golek pangan utawa mulih. Heeh. Lah sing wedok njur dilolohake anake. Pitok karo jago le. Yen jago. Jago kuwi angger babone ngendhog angkrem. Heeh. Anjur anu golek babon iki yo. Wah, aku ora jago yen aku ora ora kok padha jago. Iya. Ayo saiki kowe wayah bengi ngerti? Ngerti.
Aja kok kluruk kae, melek apa merem coba? Melek. Ora bisa. Merem. Ah, pikir sik to kok. Melek karo merem pegel aku. Apa ana kok melek karo merem? Lah piye to? Nyanti ndia iki ya cukuruku. Nah, tadi jago kluruk iki ora melek, ora ngono. Iya nek melek kuwi wong ronda tegese. Mula saka kuwi. Ayo apa sebabe ndak si jago kate kok didelik ning suwi-wi? Oh, yang dong turu kae ta? Ya iya. Nah, kae ben ora kademen. Salah. Lho kok salah? Mula didelik ning kono, mugo engko nek dikek meja dipangan anakmu. Dadi lho ora iwak kok ya. Lele. Hah? Aku lan kowe iki nggih kewajiban. Ah iya wong ceciban. Lumo dawuh para sepuh kae. Jroning suka kudu eling lan waspada. Heeh, iya iya. Aja nganti liru wae wajib, ayo netepi kewajiban. Ah, ya nek ngono nyang pejagan ngarep sik. Pejagan dhisik yen ora ana timbalan aku lan kowe sumpah ana kan. Ah iya dilarang. Ayo dikriti, dikriti. Ronggo lawe sampun rawuh Kang Mbok. Iya Yayi, ayo padha dipapakake rawuh. Monggo kula dherekaken Kang. Kyajeng Mertoro lan Tirtowati. Sungkeming pangabekti kula mugi katur ngerso panjenengan dalem Kang Mas. Ya ya. Yayi. Garwanipun Kakang Diajeng Mertoro lan Tirtowati. Bektimu ndak tampa pangestu do tampanono. Nuwun inggih Kang Mas. Kula pun bisa inggo cecimat. Nanging Kang Mas, keparenga kula nyuwun preso. Menapa to darunanipun dene rawuh panjenengan dalam semutu koing penggalih Kang Mas. Kasinggian Kang Mas, menapa kirang kal restanggen kula tur lados dumateng ngarsa panjenengan dalam umpami yoto kados mekaten
keparengo kula nyuwun kenging pangaksami Kang Mas Dipati. Ora, Yai. Ora ana apa-apa. Aja padha kaduk ati kajrun panampamu. Anggonmu atuladi marang aku ora ana kang kuciwa. Keporo kabeh ndadek akhir naning panggalihku. Nanging diajeng mertorogo lan kowe tirtawati. Coba aku kepingin ngerungus pisan meneh atur pratelanmu. Apa kowe sakarone tresno marang aku? Duh Kang Mas Dipati. Iya. Menapa nyen dalem taksih kirang percatus tutuhu katresnan kula. Duh Kang Mas. Katresnan kula dumateng nyen dalem. Paribasan sakuku cemeng agengipun. Senajan sonten dipun ketok, nanging injangipun sampun tukul malih, Kang Mas. Mekaten ugi kula Kang Mas Dipati Ronggolawi. Diajeng Tirtawati. Tresna kula dumateng panjenengan dalem. Pindhanipun wit ingkang ageng. Senajan tok ing saben dintenipun tansah dipun paprasi, mboten badhe pecah. Nanging sansaya ngrembuyung, Kang Mas. Waduh, karo aku wong ayu. Yen ngono padha rasane atimu karo rasane panggalihku. Katresnanku marang kowe sakarone kaya banyune kali tambak beras kang ora nate asat ing selawas-lawase. Mila inggih mekaten. Iya jare. Nanging diajeng sakarone. Dawuh, Kang Mas. Aku iki sawijining prajurit kang darbi palungguhan Bupati Amoncanegara ing Tuban. Mula aja padha kurang ing pamengku yen saben-saben aku kudu pisah lawan garwa sing dak tresnani awit saka akeh sanggeman kang kudu tak rampungake. Inggih, Kang Mas. Pirang-pirang dina iki aku ora nate sandingan lawan kowe. Kaya kapang temen rasane penggalihku. Mula mbok ngene, mbok coba aku diseseneng kanggo tombo kangen wong ayu. Nyeniko kok mesti ngaten lho. Gene ya to. Apa kowe ora kangen marang aku? Inggih, kapan kados pun kita panjenengan niku. Lah mula saka kuwi kene kene Tirtawati. Inggih, Kang Mas. Duh, Kang Mas kepundhen mami. Ya sing Mertaraga iki. Kene to diat sing Mertawati aja adu-adu. Ngestakaken. Coba saiki genteng kowe sing nyekar, eh. Ya, aku nila aki kedering panarin wawangan. Banget rasane atiku. Diajeng anggone padha atuladi marang aku kaya-kaya mimbu santosaning jiwa lan ragaku.
Coba-coba kene padha lenggah. Aku bakal sajarwo marang kowe. Awit ana sawening bab sing kudu tak blakake marang kowe sakarep. Kasing iyan Kang Mas Dipati. Sopo iki? Ingkang ngabdi Kanjeng. Alam suwan Gusti Kanjeng. Kok kowe jerono lan jogel. Ana wigati apa kowe surang gak timbali? Suwun tadah duka Gusti Kanjeng Bupati. Suwan kula nglarapaken prajurit kalih ingkang saking negari Majapahit ingkang badhe suwan wonten ing ngarsa panjenengan dalem Gusti Kanjeng. Sopo e? Anu ndara kula labang miring kalian. Wis ngawur wae iki. Labang bengkring. Labang curing. Labang curing. Kalian cek mundur. Cek muringgang. Cek muringgang. Iya, iya. Jogelan jerono. Gini-gini. Podo ajok ringan satu. Oh, iya. Parang. Iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Kuing suan istanji. Kowe kapang curing lancak murunggang. Lho iki. Ana wigati apa kowe sonon ngesaku Gusti Kanjeng. Sowan kula kekalih nganti rong sekawan. Iki menika tosan kidang glatik lan sidi. Iya ya. Dene wigatosipun pisuwan kula menawi wonten kepareng dalem kula badhe swita wonten ing Kabupaten Tuban Kanjeng. Kanthi dasar apa kowe swita ning ngarsaku Sasampunipun nyandal mundur saking negari Majapahit kula sakonco ugi sami mboten sarujuk dening pun nambi kangkat dados patih Hamangkubumi. Ya. Niating manah kula sakonco badhe sabila dumateng Gusti Kanjeng Bupati Ronggolawe. Yen pancen kaya ngono anteping atimu, aku mung bisa nelakake gedening panarimu. Nanging Gusti Kanjeng Bupati, keparengo kula atur wuninga bilih pun nambi sampun ngirit bergadaning prajurit ing Majapahit sengadi badhe ngraboso dateng ing Tuban. Iya ya. Kepara sak menika sampun pacak baris wonten ing sawetaning lepen tambak beras. Sopo sing dadi cucu ing ajurit? Mboten sanes kejawi pun patih nambi piyambak. Nambi? Iya. Iki sing tak enten. Kakang Patih Tambak Boyo. Wonten dawuh kaporo dingarsa. Kakang Patih Tambak Boyo. Wonten dawuh katimbalan. Wis tetelo dudu aku sing miwiti. Nanging wong aja pait kang wis mripiki gawe pasulayan. Nuwun iki. Aku ora ngrasakake yen Kabupaten Tuban kanggo ajenging perang. Saka iku siagakno prajuritmu. Pilih ana sing jagul-jagul kanthi sikep siagane ngayuh. Aku dhewe kang bakal nyenopatine perang. Ayo pon dadi papakake sekuling kali tambak beras. Kowe kabang curing lan sak muringgang disi ana lagu kowe. Nggih, disaken dawuh. Mengsan kalian prajurit ing Majapahit, Kang Mas. Dia sing mertoroku. Dawuh dalem. Kowe ngerti yo. Yen satemene wiwit sawetara dina kang kepungkur, kadipaten ing Tuban wis dak uwalake saka panguwasaning ratu. Kapur aku sengaja bruntak marang negari Majapahit. Awit. Atur panyuwunku ning saking sinuwun Prabu Kertarja Sajaya Wardana. Kang supaya nambi dilorot saka palungguhane patih Amengkubumi ora didahar. Kapolaku dianggep mengkang pranatan ing Praja Majapahit. Duh Kang Mas Dipati, mugi kawurungna kersa panjenengan dalem menika. Kula aturi mut
pilih sinuwun Prabu Kertarejo menika nalendra ingkang paring kamukten saha kanikmatan dumateng panjenengan dalem. Bebendu menapa ingkang badhe nyandalem sandang dene wani mengkang dumateng panguwasing nalendra Kang Diajeng Mertaraga. Kasinggihan Kang Mas Dipati. Dirtawati. Kula aturin dahar dumateng aturipun Kang Mbok Mertaraga menika Kang Mas. Ora. Ora, Yayi Mertaraga lan Tirtawati. Aku mung bisa nelakake panarimo marang atur pamrayogamu. Nanging aku ora bisa murungake kekarepanku. Aku sawijining prajurit lan aku wis prasetyo. Luwih becik aku mati yo yen ora bisa kasembadan sedyaning ciptaku. Kang Mas Dipati. Mertaraga. Menapa sebabipun kula nyandhet kersa nyandhale menika? Awit kula nampi lamat ingkang boten sae. Kala wau dalu kula supena, Kang Mas. Kowe nyipi apa, Saking rumaos kula nuju satunggaling dinten kula ndherekaken panjenengan dalem cangkrama. Metik sekar wonten ing Taman Sari. Tumadaan wonten peksi gagak nyamber kranjang ingkang isi sekar menika. Iya, iya. Nantos sekaripun kutah ing siti. Yang dalem duka yayah sinipi. Gagak kaoyak kemahanipun. Yang dalem ica saking pantulu kula. Sesarengan kalian icalipun peksi gagak niko kula wau, Kang Mas. Sepisan malih. Kula aturi murungaken angin yang dalem bading adani perang. Kula ajrih mawi ngantos kecalat yang dalem. Garpu ingkang dahat kula pundi-pundi, Kang Mas. Yajeng Mertaraga. Yajeng Mertaraga ipen mono kembange wong turu. Mula aja banget-banget anggonmu menggalih. Lan satemene ipenmu kuwi dudu lamat kang ala. Coba diajeng mirna dak maknaake. Kembang mono sanepane berkah kang suci. Dene gagak iku pindane tumindak kang candolo. Kang dak oyak lan bisa dak sirna aki saka bumi ing Tuban ne. Nanging Kang Mas Dipati, senajan to kados pundi maknanipun, nanging raos sing manah kula boten sekeca, Kang Mas. Pramila kula aturin dahar aturipun Kang Mbok Mertaraga. Mugi kawurung nanggen panjenengan dalem badhe ngadani perang, Kang Mas. Yai. Pati uriping menungso iku gumantung ana astane Gusti Kang Maha Kawekas. Mulayu padha semende ana panguwasane. Lambar ana puja muji. Muga-muga kali sing sambe kala lakuku lan bisa unggul kang dadi yudhaku. Yajeng. Awit iki sawijining sarana, aku bakal bisa ngancik ana telundhak kaning kawiryan kanggo putramu si Kuda Anjampiani. Mula saka iku, Yajeng Mertaraga, pangestumu sing tak jaluk lan aku titip sing becik anggonmu gulawentah marang putramu si Kuda Anjampiani. Duh, Kang Mas Dipati, pangestu kula ngiring tindak panjenengan. Mugi-mugi Gusti tansah paringa pengayoman dumateng yang dalem, Kang Mas Dipati. Wis, pungane. Budhalku aja mbok sangoni tangis. Nanging sangono nesem tangu sangupul makiring palagan. Wis aku njaluk pamit mongso bodho putra. Kang Mas Dipati. Nambi tetelo kowe wong lanang tiris wani matek sinopati ini di prajurit ngojo pait kowe.
Ronggolawe. Apa, Bang? Aja songar. Duk nalika nang sanem kang siluwun Kertarejo. Kowe wis wani ngucap kemuran tata undamana kanthi ucapmu kang saru. Mula saiki ayo ditempake. Aku apa kowe sing goleng yo. Hei Nambi, piye? Yen kowe kebranang panceniku sing tak gadhang. Sepisan meneh rungokno kandhang. Kowe bisa tetep lungguh dadi patih amengku bumi nanging kowe bisa nglangkai bangke ning Ronggolawe. Ronggolawe aja rumangsa kowe sekti dhewe. Ayo maju, mati iso dening tangan Nambi. Yen lakon kowe. Gini ning kaya ngono kowe. Nambi, tak pateni jaranmu. No. Ronggolawe, apamu Nambi? Rahayune aku bisa entuk. Upama ta ora aku mati kena tumbak. Ora wurunga sila meneh kowe mati saka tangan. Yo, nyatane jaranku mati awit saka tumbak. Nanging Ronggolawe, yen kowe lanang maju. Maju kowe lak sauri wedi. Lho, merekat. Mati. Kelip-lipen meripatku. Nang di wong ima. Kakang Tambak Boyo. Wonten dawuh pangandika Gusti Bupati. Kepriye prajuritmu eh? Sadaya para prajurit Kadipaten Tuban wetah. Nanging prajurit Majapahit kathah ingkang dados banten ing paprangan. Iya ya. Tasih gesang samya lumajeng nyabrang lepen Tambak Beras Kanjeng. Nanging Kakang Patih Tambak Boyo. Apa ke sumurep layune Nambi? Sumerep nyarengi mundur pun sadaya para prajurit. Yen ngono tetelo licik Nambi. Kasinggihan durung wae tumekaning pati wis nglesi saka pabaratan. Kasinggihan dawuh dalem. Nanging Tambak Boyo ora trimo rasane atiku. Perintahno prajuritmu golek Is Nambi nganti ketemu. Man. Nambi kudu mati saka tanganmu. Ngistoaken dawuh penjalan dalem Gusti Bupati. Nanging wayahe wis sore. Kowe mantri gagarangan. Perintahno prajuritmu ya sapa kuwon ulut pinggiring kali Tambak Beras. Rakyat Demang Lembusura, jauh dalam sembah. Parang martane paprangan. Kusin. Keparengo kawula muncul. Manut atur palapuranipun para prajurit ingkang tinanggenah anitik swasana ing Tuban. Sayektos peperangan sampun dumados. Nanging ngantos sonten menika dereng wonten palapuran lan kerampungan ing paperangan sinuwun. Yugi nganti dumadi perang ingkang satemene ora ingsun kersakake. Nambilan lawe padha-padha prajurit kang tangguh lan tanggon. Apa meneh Sironggolawe? Yen aku mengulo lakon kang kepungkur bedaing projo kediri nganti guguring paman Prabu Jaya Katwang lan enteing prajurit tartar tetelo gede lelabuaning Ronggolawe mungwing projo mojepahit kaluran-kaluran sinuwun. Yen aku misudo palungguan bupati Amonco Negoro marang Ronggolawe ono ing Kadipaten Tuban satemene ing pamrih Tuban kena kanggo betenging projo mojepahit yen nganti raja tartar kubilaikan ora nrimakake tak ing wadya balane kang katumpes nalika jaman perang Kediri. Nanging jebul ra jumbuh karo pangangen anganku keporawit saka meri marang Sinambi saiki Tuban mungsuwi Majapahit. Ih sinuwun iki peluh koe kebuang asah kene iki dikeparo ares Ika buana sang ono ikan yoko koe sepan ono ing pesanggrahan. Dosinun kepareng kawula wujud lepat nyuwun pangaksami. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Campuing perang Majapahit antawisipun Tuban kathah para-para prajurit ing Majapahit ingkang tiwas wonten ing peperangan sinuwun.
Jir kepriye sinambi? Ngantos sameniko kula sedaya mboten ngertos wonten pundi saha dateng pundi tindakipun Gusti Patih nambi cipel. Tepi lo licik kowe lep nambi. Yen wis kuwani madhep dadi senopati perang, yegine mlayu ninggalake barisan. Oh nambi, tepi lo dudu wong lanang kowe. Yen ngono bener. Bener kandane silawi. Kowe wong wadon sing kembenan minting-minting. Eh Kensoro, sinuwun dawuh dalem. Siagakno prajurit Bayangkara. Aku dhewe kang bakal matek senopati. Tak sirnakake Sironggolawe. Duh sinuwun, kula aturi sareh ing penggalih. Sinuwun sesembahan kawula menawi saestu ngeso dalem badhe njangkah lawe lan prajurit Tuban badhe pejah kasuwayah. Pramila saking menika sinuwun kagem jagi luhuring asma keprabon dalem sampun ngantos ngeso dalem ngadani perang. Cekapa para abdi dalem ingkang tumandang? Karepmu? Kula aturi ndawahaken perintah. Kula sadaya mboten badhe selak suminggah. Yen mangkono marang kowe kebuan abrang lan kabeh wae para manggala. Bendungen pangamu ing Ronggolawi, cilik dadi pandan, gedhene dadi bangke, sawana ing ngarsaning sun si Ronggolawi. Nuwun inggih sendika sinuwun. Tindak. Abrang kowe, lawe tinimbang kowe tak pateni prayoga manut tak bondo, tak suwanake nongso dalem ingkang sinuwun, ing kono tak suwanake ngapura kowe lawe. Aja lonyo pangucapku kowe Abrang. Yen ana si menanjung melayu, dur nalika kowe dadi senopati plang ing Singasari, kowe bisa sungar. Nanging saiki ngadepan karo Ronggolawe. Saiki kowe idak bumi Tuban sing sedulur meneh bakal kanggo ngubur pangkimu. Waduh, cobanin yang gue kecunggah. Mati yo jalan gue. Gue Ronggolawe, jalan ku sunung paten. Prajurit, kerutukan panah si Ronggolawe. Nablang, gue merintah prajurit mulecok panah sewa. Apa abang? Nablang, rawuru aku mati suka prajurit. Wayahe wis sore. Aku mundur sing malah besok ketemu Ijen podo Ijen mati dening aku. Besok wani saiki wani lawe. Eh, prajurit Ronggolawe ngundurake prajurite. Pancine wis kesaputing wengi. Undurno prajuritmu nyang ing Pakuwon. Nyoto ngedapi-dapi kowe Ronggolawe. Meh wayahe aku mati awit saka dening kowe. Yo. Ora trimo aku. Mendah bakal wirang punya aku rapisa nugel pun. Yo. Mongso kurang weko aku. Gagang Patih Tambak Boyo itu ono wigati opo eh? Sowan kula badhe ngunjuk atur pun kersa menyang dalem. Iya. Nalika kula ledang wonten sanjawining pakuwon, kula nyumerapi pawongan ingkang kungkum wonten lepen tambak beras Kanjeng. Kowe weruh sapa pawongane? Menawi boten sisep menika kebuahan abrang. Apa karepe? Manggaken kula nyung boten ngertos kanjeng. Kurang bayi berasa ning atiku. Coba tak tontone. Monggo kula ngiringi. Hei kebun abrang, kowe lawe. Sesok umun-umun, kowe kungkum muning kali tambak beras opo karo kowe? Ngenteni tekamu awit, aku wis ora kanten ngenteni mengko lawe. Yen kaya ngono abrang, ayo saya terus sakit plang tanding lawan aku. Bagus, yen pancen kowe prajurit ini weh. Ayo nyemplungo kali, dak enteni. Yo ing kene temakan ing pati kowe lawe. Mati tining aku. Iya, hei. Iya. Mati kowe Ronggolawe. Hei, kebon abrang curiko kowe. Kowe
wis wani mateni Ronggolawe nanging iki tampanono paman kecil waduh mati aku. Kebunabrang mati, Ronggolawe mati. Adi Pamandono, tetelo loro-loro ini mati sampio. Ayo, kunar pane dirukti digawa bali menyang Mojopahit, kunjuk ngerso dalem ingang sinuwun. Monggo, monggo, klo dia.